kuncine men sampean tetep semangat lan sehat iki kira-kira sampean duwe rumus apa, Nduk? Rumusnya kalau leren wis gak usah dolan Pak, tidur aja. Iya. Lah jenenge leren ya ning omah leren. Enggak, maksudnya kalau enggak PJ itu enggak usah dolan di rumah aja. Oh, dadi cara HP dicas diam di rumah ngono ya. Iya, gitu. Dadi kudu iso milahke ya Nong. Yen wayahe dolan ya dolan, yen wayahe nyambut gawe, yen wayahe istirahat ya bener-bener leren ngono ya. Nah, betul, sama air putih, Pak. Air putih. Ya. Dikapakne kuwi. Ya maksudnya air putihnya jangan kurang. Soalnya zaman sekarang tuh anak-anak sekarang tuh luwih mengutamakan es teh Pak daripada air putih. Ya enggak? Iya, kleru lek es teh kuwi. Air putih ya apik. Jane enek sing luwih apik neh lho Nong ujane. Kenapa, Pak? Susu. Ayo. Oh. Kuwi kan ya 4 sehat 5 sempurna ngono Nah. kae. Apane sak umuramu ngono kuwi yen nganti kurang susu ngono ya biasane ya kurang menarik, Nduk. Ayo. Kula mboten kurang kok, Pak. Mboten kurang ya? Mboten. Iya, syukur ya wis malimpah-limpah. Ayo. Iya. Ya ngono kuwi lho Nong, pancen penting. Kesehatan kita terutama, aja nganti pas tanggapan ngono kuwi terus peh dhewe ra begitu menguasai tembang klasik metu ketut manggung entok-entok masuk angin ngono aja nganti. Niku lho Pak, lah niku lho. Ngono kuwi. Mergo pancen melek bengi kaya seniman kaya awake dhewe ngene iki pancen ya abot, resikone pancen luar biasa. Yen ora gelem gemati karo awake, ora gelem tresnani karo awake, engko awake dhewe malah sing cilaka ya nak ya. Nggih, Pak, leres. Lah ya awakmu tanggapan terus kaya awake sik lemu wae. Nek niku kula pun pawakan nih, Pak. Pawakan ya. Nggih, kula jane manganmu ya ora akeh ya, Nduk ya. nggih kathah. Aku ya wis. Mangane akeh ya wis pas lek ngono kuwi. Maksudnya kula niku mboten nate kuru, Pak. Kawet cilik tekan sakniki niku mboten nate kuru, Pak, kula niku. Oh, pancen ya wis pawakan wis ngono kuwi pancen kapangane. Apa pakmu ya karo mbokmu ya gedhe-gedhe ngono? Mboten. Ibu Ding, nggih Ibu radi berisi ngoten. Terus yen mau diparingi daharan karo piyai kene sing enak dhewe apa? Lah niku Pak sing paling enak anu, Pak. Sing anu. Sedaya Pak ngono niku. Sing bentuke kaya anu niku lho, Pak. Ngene. Apa kuwi? Tempe. Tempe ya enak anu. Oh, tempe ya enak. Empal. Oh, empal. Ya, oh, itu. Heeh, Nduk nek ndi pancen empal ki enak kok, Nduk. Upamane kowe gelem masak ana aku kemakon mangan empalmu ya mesti empalmu enak kok, Nduk. Empal masakmu kuwi lho maksude. Nah, nggih to. Empal tenan lho, Pak. Empal napa to? Lah iya empal tenan rumasamu, empal sapi to? Nah, Lah nggih. iya, mula kang mangkono. Ayo. Empal terus diwae duduh ben teles iku lho, Pak. Lah iku enak banget. Oh iya. Duduhe sop sing dimasak. Heeh. Bukesi itu tadi. Sop matahari mau ta? Iya, sop matahari. Apa sih Cak Bagus kok khusus? Orang sop kok khusus? Iya. Ya kaya ngono kuwi pancen sing jenenge seniman ngene lho, Nong. Iya. Lek pas ketrima ki pancen ngungkuli raja, nek lek pas apes ki ngungkuli kere pancen ngono kuwi. Lek pas ketrima ya kaya ning kene iki tenanan apa-apa dicawiske, buah-buahane enek unjukan wis ora enek lerene. Lek pas ora ketrima ni teko dukne panitia rene sing bagekne, gelem ra gelem doandan sinden sak dalange ning kandang. Tahu aku mbiyen ngono kuwi. Lah delalah bar wayangane panitiane minggat merongos ra bayaran. Mosok nate Pak ngoten niku. Oh, tahu ngono kuwi. Kowe lak mun penak-penak tok lu bapakmu biyen ngene kulino. Ae ngono kuwi. Ya Allah. Tenan. Seksine kanca-kanca kuwi kabeh ayo. Apa enek wong mayang mulih nggo Avanza lek ra aku apa enek. Ngono ritak rental kuwi ayo beh. Piye ngono kuwi ayo. Rong melu ya om kowe mbiyen ya. Wah, rong melu kowe. Wah, aku zaman berjuang mbiyen. Iku tahun kapan, Pak? Tahun 1400. Wis wae mbiyen kuwi rong enek kowe sik urung dadi sinden kowe, Nduk. Saiki wis penak sinden saiki. Mangkat nyinden wis enek sing barengi, enek sing anu nawani. Ayo bareng aku, Nong. Ayo numpak mobilku nganti rayan. Ayo. Kanca-kanca iki pengrawit kabeh padha pengen duwe mobil mung arep barengi awakmu kuwi lho, Nong. Mas Danang iki direwangi mobil nabrak apa-apa kene ya. Jangan palang. Nggih. Ayo Nang nembang. Ayo. Coba kaya apa? Napa Pak niki, Pak? Aku tak manut karo jenengan piyai kene iki anu ora fanatik Nang, apa wae siap.
Jajal. Sing kira-kira sampean nembang kuwi sesuai karo angan-anganmu, mergo lek nembang sesuai karo karep kuwi mesti apik. Padha karo wong mayang. Lek mayangi sesuai karo lakone, iki lakon seneng aku. Ngene biasane mayangi ya apik. Ngono kuwi. Lek sampean kira-kira apa? Ayo. Ini klasik apa anu? Ya engko tetep enek jaranane ning bawane iki lho apa sik ngono. Oh. Lek ora ado-ado kok Eropa rene iki butuh arep ndelok jaranan to. Nah nggih lho niku. Ayo. Kalau Aja wingi- bar nabut lara bar kuwi ayo. Mboten Pak niku kalau wingi ceritane niku kan mantuk saking Eropa to Pak. Mendarat niku langsung mangkat PY niku Mas ajeng. Danang to? Nggih, Mas Danang niku langsung mangkat PY ajeng mirsani jaranan lah dalah kok gak metu to Pak. Lah mlo terus suwe lara lah ya kuwi Lah to. gara-gara gak. Pokoke beneran patine Mas Danang lek ora metu jaranan, lah tutik yen metu kutut manggung mati dhek. Lah iya. Heeh. Bawane ya, Nang. Apa, Nang? Kula pengen Pengen apa? bawa nyedam sari. Ngidam sari. Ya wis ora apa-apa. Heeh. Coba kaya apa? Berarti dandang gula. Nggih. Oh, dandang gula. Oke, siap. Ya. Nanu. Coba kaya apa? Ya ndak? Dahwang bagus papujening ati kaya Nanu. Ya. apa tak awakku dhewe. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Pak Dalang. Nggih, Waalaikumsalam. Saking Pak Ngadinu Pondok Ungu Permai Bekasi nderek nyimak lumantar streaming Kuntadi Channel. Sukses selalu untuk Madangkara. Nggih. Terima kasih. Nggih. Terus nang. Duh dewa jawataku somreng awak mami Karo Madep Rono mlaku rono no, alon-alon, karo nembang karo alon-alon. Ya, Rono Madep Rono. Nah, ayo. Terus bablas ning pawon, madang ayo. Malah madang ora. Nanu. besok kapan ketekan cecer lan wong bagus. Amin, tak dongakne entuk calon sing bagus lahir batine. Amin. Seneng karo budaya, seneng karo wayang. Ayo, Amin. ngangge blangkon kliwir. Ayo. Ayo. Ya nang. Nano.
Umpama sirana kodha Neno tanpa prau sasat sara ing Jalatri Neno nyidam sari es Terima kasih. Bajune ya tetep nyidam sari. Anu, Apa? mengke pertama nyidam sari terus mengke sing jaranan memanik pripun, Pak? Oke, padha Asal. gong neme jalan. Oke. Pokoknya untuk kamu apa sih yang tidak? Ya. Ya, saka nyidam sari, yang kedua terus memanik. Oke, diaturake sedaya para lenggah. Ya, Nduk. Winong Nawangse. Ya. Hey! Ayo no. si cantik jelita. Ayo kan. Bocah le menik-menik joget ya apik. Tur iki ya kasanah budaya. Menika jaranan cara Kediren utawa cara Tulungagungan Bapak Ibu.
Menika ciri khasipun cara Jawa. Piye Werkudara? Wah. Bareng tak dongani. Kaya ana wewujutane Bapa Durna ingkang metu saka angganing kuda mau. Dedel gayuh dirgantara ilang tanpa lari. Kowe sing wis nyampurnakne lan nyuwargane gurumu. Nesa rati perang kabut bangsu Laladan negari Eka Cakra hanenggih ingkang mapan wonten ing dusun Manahilan. Lha sinten to ingkang mapan aning pinggiring sumur hanenggih warandane swargi Ki Demang Ijrapa ingkang nama Nyai Ruminta. Kembeng-kembeng kambah ing rasa sedih ndlewer ponang loh nangis sesenggukan haning pinggiring sumur mangkono praptane Sri Puntadewa Prasasat dewaning kamulyan ingkang weh kabagyan. Nuwun sewu Nyai. Nuwun sewu panjenengamu kuwi sapa? Lan apa sebabe mapan ana sak cedhake sumur iki? Kula nggih nami kula pun Nyai Ruminta. Kula menika warandanipun Ki Demang Ijrapa swargi ing dusun Manahilan mriki. Mengko dhisik banjur apa sebabe dene Nyai Ruminta ndak sawang wiwit mau mawali-wali nimba aning sumur nanging bareng wis entuk banyu kok malah banyu mau ndok balekke ana sumur meneh. Banjur panjenengamu nangis ngguguk. Apa sebabe tek kaya ngono Nyai? Nggih. Yektosipun kula madosi dumateng bondo kula. Ingkang nalika ramening Baratayuda kula cemplungaken wonten ing saklebeting sumur.
Sebab apa? Nalika dumadine Bratayuda bandamu kok cemplungake ana ing sumur. Awit nalika perang Bratayuda para sentana praja lan para pamong desa menika mboten wonten ingkang migatosaken kawontenanipun para kawula. Sedaya sami ngayahi dhumateng Bratayuda, sedaya sami pados gesang piyambak-piyambak. Satemah kathah para durjana, para rampok, para kecu ingkang jarah rayah bandanipun para kawula. Supados banda kula mboten dipun jarah kaliyan para brahmacara. Lajeng kula cemplungaken ing madyaning sumur menika. Nanging kenging menapa sakmangke banda ingkang kula cemplungaken wonten sumur kok mboten wonten lho. Banjur upamane bandamu ketemu arep kok nggo apa Nyai Ruminto? Kejawi kangge nyambung urip amargi awising pangan bondo kula badhe kula ginakaken kangge nyandi pakuburanipun semah kula nenggih Kakang Ijrapa. Wadananira layu kumel kucam rahnya maratani Nyai Ruminto iki ana bondo sithik ndak aturake marang panjenenganmu. Sakwuse kuwi aku tak matur lakonmu dadi kaya mengkene merga dumadine perang Bratayuda. Mula yen ana lupute Pandhawa aku njaluk ngapura. Iki ndak caosake marang panjenenganmu wujude bondo. Ndak kira cukup kanggo urip lan kanggo nyandi ya kuwi pakuburane garwamu Ki Ijrapa. Ewadene lamun to isih ana bondo sing turah iki gunakna kanggo mbangun papan panembah supaya menungsa ora nyembah karo bondo ning nyembah karo Kang Maha Kuwasa. Jenengan sinten? Oh, jenengan sinten, Ndara? Rate pandam sumuluk hamadangi jroning pasarean ngenani wadana remu-remu kalingan ngangrangan sang biak manahen kung para Pandhawa nebus dosa kanthi alampah puter puja ngubengi Kurusetra sakiwa tengene kocap ora kaya Raden Werkudara slagane nganeh-nganehi wujuding gada rujak polo parandene den pilara wani
Werkudara. Mangancur lakon ning angin kuragrane ngareka kura kurnita kagiri-giri para bumi prakempita padula mangamba-amba Werkudara. Kowe iki ngopo? Apa kurang marem anggenmu perang Bratayuda mbiyen? Ndak sawang gada rujak polo nduk sabet-sabetake watu karang, nduk tendangi kaya ngono kuwi. Sebabe apa, Sena? Wong wani merga duwe piranti, wong kendel kuwi merga duwe piandel. Ya merga aku duwe gada rujak polo iki aku dadi tegel mecah sirahe wong pirang-pirang ana ing Bratayuda. Gandeng perang Bratayuda wis rampung aku wegah nyawang rujak polo. Mula gada iki bakal lebur. Kata laruta godha sang guru kula yen tanamu tusa sang Sri kosik Werkudara kosik gaman lan pusaka kuwi yektine mung piranti gunane kanggo bab sing becik lan ala kuwi gumantung menungsane anggene ngecakake elinga pusaka kuwi yasane para luhurmu mbiyen pepundhenmu mbiyen sing nyatane bisa migunani yen kowe ngrusak lan bakal nglebur rujak polo tegese kowe ora ngurmati ora ngajeni yasane mbah-mbahmu mbiyen mula kang mangkono rujak polo kuwi aja ndok sia-sia bakale ana gunane. Gunane apa aku wis wegah perang. Lho, rampunge Pandhawa puter puja lak bakal boyong marang negara Ngastina. Kuwi tetep ana gunane. Gunane kanggo apa? Nadyantori palungguhan iki para Kurawa wis sirna kabeh, nanging wong tuane Kurawa isih meger-meger. Ya kuwi wakamu Dastarata kelawan Gendari. Kowe bisa mbayangake, bisa nggambarake kaya apa remuk bubuke penggalihe wong tuwa sing ditinggal mati karo anake, mongko cacahe 100 tur sing mateni kowe. Mesti ana rasa mangigit-igit kuciwa yen nganti weruh kelawan kowe mesti bakal kowe diarah kacintrakanmu. Yen pancen kanggo mareme wak aku Dastarata kudu mateni Werkudara. Aku ora bakal suwala, aku lila ikhlas lahir batin, ora perkara ikhlas. Yen kowe mati mengko sing dandani lan bangun negara Ngastina sapa? Banjur manut aku. Gada rujak polo kuwi gawan gendongen panggulen. Mengko ana gunane. Ora liwat ngestokake dawuhmu dina iki. Kabeh para Pandhawa kudu cancut gumregut lan sengkut. Men kabeh para kawula melu ndongakake anggene ripalungguhan iki Pandhawa boyong marang negara Ngastina.
Kawula nuwun sewamit pasang kaliman tabi tinebening tulak manu dumawing tawang tuwang Wadipati kula ingkang sowan wonten negari Ngastina sembah pangabekti kula kunjuk Wadipati monggo dhisik suarane alusing rangin kaya ngene iki sapa nuninggih kula ingkang putra pun Puntadewa lah dalah anak kula oh dari anakmu lanang mulih wah lah dalah Puntadewa banget bagya mulya rasane ngatiku tak antu-antu tak anti-anti rampunge Bratayuda para Pandhawa besok kapan boyong marang negara Ngastina tinemune ripalungguhan iki wis kababar ing kasunyatan bekti kula kunjuk wa Adipati ya ndak tampa gawe bombong ing rasa sungkem kula kunjuk wa Adipati sapa iki meninggih kula ingkang putra pun Arjuna nggih Dananjaya. Wah, ya Arjuna ndak tampa gawe bombonging rasa. Werkudara ndi? Wah, aku ya sowan basaku katur. Wah, ya suaramu gumuruh nganti kaya gluduk ndari-ndari. Wonten timbalan ingkang adhawuh Kakang Adipati. Kurmatana kantinen pesta Andrawina. Ya anak-anakmu para Pandhawa mligine si Puntadewa kelawan Arjuna gandengen mlebu ning kedaton. Aku tak kangen-kangenan dhisik karo Werkudara. Dene utamaning nata berbudi bawa laksana ing Werkudara anakku wong gagah Werkudara ayo Bratayuda wis rampung dulur-dulurmu Kurawa wis ludes keles tandes tanpa sisa pancen para Kurawa ngunduh waing panggawe mulaja kok getuni patine anakmu aku ora getuni bener ya lamun to kakangmu Banjar Junut Dursasana mbiyen sing mateni kowe ndok poteng-poteng anggane kok sebar kiblat papat ya dheweke ngunduh waing karma klebu kangmasmu Duryudana ndok tindhi watu gedhe wujute kabare ora kaya menungsa malah kaya buta ya pancen kaya mengkono ora perlu wis sedih aku ora sedih aku mung gumun karo kaprawiranmu mongko ing atase Dursasana lan Duryudana ki anakku sing digdaya sekti mandraguna parandene kalahe karo Werkudara aku ora bakal getuni kelawan patine anakku ning aku njaluk ijol gandeng anakku wis mati kabeh gelemo Werkudara tak daku dadi anakku kowe tak anggap dadi Duryudanaku dadi putrane Adipati Dastarata ora liwat kanthi bombong birawaning rasa aku saguh dadi wakile Duryudana sing wis mati lah mula kanggo ngesok rasa kangenku njajal nitik suaramu tek adoh men to kowe nyedak rene aku pengin ngrangkul bangkekamu kowe nyedak rene
Werkudara. Lali kowe. Ora lali ya. Lah karepe dirangkul kok manut teh. Ngantuk to kowe? Ora mentolo karo pakdiku siji kae. Ya kudu mentolo. Sawangen lho. Tangane wis abang makantar-kantar. Yen panjenengane ngersake ngrangkul ulungna gada rujak polo. Nanging rasah nanging gagih. Werkudara, kowe wis nyedak. Werkudara, Pak. Kacarita kaya mangkono. Nindakaken reka daya rekayasa. Anenggih Sang Adipati Dastarata tata gelar arsa ngrangkul dumateng Sang Bima yektine ngarah dumateng pejahe nenggih Sang Panenggak. Mangkono tingkem netra kekalih astanira makantar-kantar abang branang nenggih aji lebur geni ingkang makarti den grayang den sebul ambyar dadi lebu wujuding gada rujak polo. Ora mati derajat apa lebur geni iki. Ora mudar derajat apa? Aja mung dapurmu gunung wae tak grayang lebur geni ambyar dadi lebu. Werkudara mudar Pandhawa liyane kari ningkes aku isih urip. Loh! Oh. Aduh, mati aku. Napa to mirahing sun prihatin Mas Pogong mijil tuhu tahatan po karya ing Dastarata waangku kebangeten lelakonmu saksedane bapakku Pandhu kowe sing tak anggep dadi bapakku ning yogine kowe wong tuwa ora kena dipundi-pundi ora kena dibekteni. Bratayuda iki wis rampung anakmu Kurawa wis ngunduh karo tandurane. Ning sebabe apa kowe isih nandur rasa serik karo Werkudara? Aku sejatine welas nyawang karo panjenengamu sing caca netra ning hemane sing wuta ora mung mripatmu ning batinmu melu picak. Yen pancen kanggo mareming atimu arep mateni aku patenana. Aduh. Oh, dari Kendari. Ayo lunga dari. Ngoten niku sing jenenge satriya sejati Ndara Bima yen bakal ngitik marang rasane wong tuwa mboten perlu ngangge tembung sing kasar, mboten perlu sampeyan nggunakake kekuatan wadak
Watone sampeyan pasrah pati ngoten niku gandeng wakamu ya isih duwe nurani. Mula banjur klepat kesah. Wah, iya. Mila saking menika sak mangke jengandika sampun kelampahan miwiti ambangun praja Ngastina ya mbangun lair ya mbangun batin sak wutuhe. Mila saking menika kanthi rampunging Bratayuda sami kemalon kalian ilange angkara murka lan ugi ilange memala miwah suker sakit ingkang mapan wonten ing Tegalsari Tlaga Muncar wontenipun namung hayu-hayu rahayu wilujeng niskala. Dene kula Semar ingkang ngayahi wajib ngurmaosi kathah ing reh kalepatanipun mila nyuwun gunge samudra pangaksami sak beja-bejane sing lali sih beja sing eling lan waspada mugi-mugi rahayu ing salaminya.